senajan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujude lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Traininge nggih. Kalenggan sarung dhuwur siran niku dicanteli kacamata. Oh. Kacamata cepleng siji. Oh. Kok mung ditandhike sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu kuwi Pak. Ya ampun nesu kok ya. Niku, nek cara kula sampeyan ngaten kemawon. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine, sampeyan omong gojek terus karo Begawan Duna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng napa? Anu mrenake kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetapi para Sata Kurawa. Tobat. Yo menglemu mepe iki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Persik nggih. Lek mung gosok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Pancen gendriku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Matoban ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa baline negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa engko tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten iki, ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo rae gumantung le nyawang. Iya, tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati, tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge? Diselingi riyen nggih Prataruna anguji kok. Nek sing dalang tengeneng laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok. Arep Prataruna. Kowe karo aku ngono mau. Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Tobat. Aku ora weruh. Lah wis gagal. Ngene ya. Nun ngerti Dewi Banowati? Iya. Sumono madinuluh ana sasmintaning sun jagat wasesaning Bathara paman Wata Jenar ayo ndadekake kagiat pengenira si paman Manira Piji wonten ngajengan Manira paman Patih Harya Sengguni kawula ana nun kira anak Prabu
Sakalangkung Gurawalan panambinipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh kawula nok-non. Paman Harya Sengkuni nggih. Kadiparan hangrisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diage matur marang panjenenganing manira Paman Patih Harya Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delan. Anak Prabu Duryudana menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sedaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saengga kaptihan karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi Prajurit boten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka. Boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk. Sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nok-non. Dadosaken suka marwata suta raos sing manah. Boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna angrisi paman ngadhep ngarsane manira. Sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu namung derenan sak sampunipun kepareng ingkang bapa ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Harya Sengkuni. Kawula nok-non sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Bapa Praban Durna. Bapa ing Sukalima. Sarawujeng andika Bapa Praban katuran karaharjan rawujeng andika Bapa Praban Durna ing Sukalima. Bapa Praban. Astaka swalasila bertobat swalu gimbal sumerante hawala. Lan inggih nger. Tansah pinawinganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima. Mangga widada sowan kula niskala. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngastina nger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi amawahana kasantosaning lair batos kula. Bapa Praban boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing Sukalima nger. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Kawula lho Diwaji sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Datompo siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan lantatanen sangganing para kadang ingsun kang padha gandung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma menapa sampun paduka dawuhaken kula pundi dadosa jejimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Dimas Kartomarma karya bombong penggalipun Kakang Yayi Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ing Pandura ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Pandura jagat wasisaning Ubathara Wayah jagat Yayi akarya bombong raos sing manahipun ing Koko ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngastina asung paseganipun Yayi sampun kula tampi namung kosok wangsulipun ingkang Raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Koko Prabu kula pundhingga jimat kula cancang bocahing weni dumawahing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwan lan boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten praja ing Astina Yayi saha sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi Tadawadana
Dene kula wantun hambayongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sembahan kula duwen paman Plasa Jenar. Miya bapa Penemban Durna ing Sukalima. Dene dinten samangke dinten sanes dinten pasewakan. Ewa dene kula nglempakaken para sepuh wonten madyaning Datulaya. Mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa dados wigatos sing pasewakan. Mugi keparenga paduka para sepuh Anglubirna Sesamudra pangaksami dhateng ingkang rayi pun Duryudana Koko Prabu. Jagat wasesaning putra wayastur jagat jayi. Estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka kados mekaten menika jernyatanipun ingkang Raka ing Mandura menika nggadahi kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila menawi tumunten katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalaning wanci rina radyaning wanci ratri ngraka boten badhe suwala tartemtu ngestu padha dawuh paduka Yai Prabu Ngastina namung gandeng ngraka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina boten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung wiyosing pangandika paduka Yai Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ing beneh kelan adat ingkang sampun semanten ugi ingkang bapa kepatihan nggih. Kepareng kula nedya nganglungaken jonggane ningaken Karna mastuti dhateng Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa. Dene madyaning pasewakan benten kalan adat ingkang sampun paduka nglempakaken para sepuh. Monggo kula aturi ambabaruna dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos kadhi kula jangkah-jangkaos pados tinggala prapta wonten negari Ngastina madyaning Datulaya mriki. Mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung enggala kula nampi Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa. Menapa negari Ngastina kedatengan parang muka, menapa badhe ngrembak babakan Kanalindran. Tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina. Monggo kula diambabarana ingkang sejati ingkang bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jonggone ningaken Karna midhangetaken Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana long-long rambyang ningkang driya Rewang Candra kata sungu ing dias katuritan limut kabyataning rojit ram remengdri yama nawung Agung ing Bang Wisesa Koko Prabu wonten timbalan Paman Haryo wonten timbalan dawuh Bawaduna wonten dawuh nggih wonten padyaning pasewakan menika kula boten badhe ngrembak babakan kanalindranipun ingkang rayi utawi ingkang putra Duryudana kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak
negari Ngastina menika babar pisan boten. Namung sedaya menika kula ndhem wonten saklebeting manah dangu-dangu boten kiyat. Kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing mapan wonten salebeting kedaton inggih menika pun kula warga kula ing pagepokan gelemenipun Yai Ratu Banowati wonten wigatos menapa dening paduka paring dawuh mekaten Yai Prabu Prabu sampun wonten tigang condro menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kaliyan kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos. Monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika prameswari negari Ngastina. Kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun teladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin. Nanging sampun wonten 3 sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ning batos. Ngladosaken menapa kemawon ing dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten wonten raos bingah wontenipun namung raos ingkang boten sekeca menika kula kraos jenenganipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun mila mboten memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos kula nuwun sewu. Menapa wonten pamuthaipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati ing Yai Prabu mboten saged minangkani tumunten andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan boten. Persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati. Mekaten Yai, menika jagat sampun dados paseksen. Ning sampun wonten tigang condro menika anggenipun ladi kaliyan kula matur bongsal wangsul boten lair batos setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lair batin menapa member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe ing atasipun kula menika Nalindra kula menika nglakoni mapan nendro boten sareng kalian pun Banowati pendak-pendak kula jejeri tartemtu malingos nilaraken dhateng ingkang rayi pun Duryudana Bapak Prabu wonten dawuh menawi dangu-dangu kelampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam wadhang menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayi pun Duryudana kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyandhing kalawan Yai Ratu Banowati awulung kula entrengaken pejah kula entrengaken patinipun Duryudana menawi sakmangke Yai Ratu Banowati estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat wasisaning Bathara Yai nuwun pamunten sampun lambara tebih penggalih paduka kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yai Ratu Banowati. Jernyatanipun ingkang Mbakyu menika pinengku garwa ingkang Raka ing Mandura. Mila kula menika ngertos lagak-lagianipun Yai Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinandhing paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabukten bilih samangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten padyaning pasewakan. Wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe bebangri dhateng asma paduka. Tan murung panjenenganipun namung badhe nandhang sastra wirang. Namung menawi kula petang dhewe kula menika boten kiyat. Pendak-pendak kula lenggah. Madyaning salebeting kedaton kula menika ngadhep kaliyan Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng, Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten mriku wongsal wangsul. Sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika rak namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara.
Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos anjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangendika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita, ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumunten badhe tresna asih dhateng guru lakinipun. Ora Bu, sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya namung semantena ngantos dumugi kelgan menika menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedaton Yai Ratu Banowati boten benten kalian adat ingkang sampun kelampah. Piyambakipun tetep boten purun benajeng kalian ingkang rayipun Duryudana. Paman wonten dawuh. Paman Haryo gadah pemanggi menapa ing kedah kula tindakaken. Aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur. Jernyatanipun menika perkawis panjenengan. Upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi, kula menika namung abdi, kula menika namung patih. Minangka dados lidah sinambung pangandikaning Nalindra maranata saking para kawula negari Ngastina. Menawi perkawis kula warga, kula nyuwun pangapunten, kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggih. Mboten ateges kula wiya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten. Namung kula menika ngrumaosi jejer kula. Sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedaton negari Ngastina. Mangke mindhak kinten boten prayogi kedadosanipun. Paman Haryo mekaten. Nggih, Baduna. Wonten dawuh nggih. Kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken? Kula nuwun sewu, Ger. Ingkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu. Ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang nyandung ngrimpet tumrapipun tiyang mangun bali wisma. Baduna kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun bali wisma mawon bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampaning ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten. Tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang sakmangkenipun minarya dados pacuban paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen paduka nggadahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kaliyan paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan nggadahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampan menika sampun ngantos dipun penggalih. Inggih. Menika panodi tumraping Gusti Mahanasa. Menawi samangke sampun lulus sanggih paduka nampi pacoban menika kala wau, kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kaliyan penggalih paduka, caket malih kan paduka anak Prabu Ngastina. Mekaten Baduna. Inggih, Ger. Menika saran kula. Supados paduka anak Prabu keparenga sakmangke ngleremaken penggalih. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung. Sampeyan. Nggih. Garwa sing ngendi? Sing keleke papat nika. Nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye. Wong nika ra iso omong kok. Sampeyan ya ora piye-piye. Ah niku lho Cepate. Mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebokke teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mengane. Anak Prabu menika nggenipun menggalih menika kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten nama. Napa niku? Mokal. Mboten nama mokal paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeteng kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saruja Binangun, anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kaliyan ingkang garwa Dewi Banowati. Nggih. Mula nek siji nesu, sijine mesti bingung merga ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek sing siji nesu, sing siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh, nika pancen nggih kedah mekaten menika lelampahan kedah sinandang. Oh, ngaten nggih Kakang. Nggih. Mboten usah dipenggalih banget-banget, ora usah dipikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ingkang garwa mangke tumpangsuh lho. Tumpangsuh nggih, mboten tumpang tindih, tumpangsuh.
anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula ngantosaken gesangipun para nayaka lan punggawa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke gesang tanganipun menggalih dhateng garwa Dewi Banawati. Nuwun sewu, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa ideping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Nggih, Bawaduna, matur sembah nuwun. Nanging manah kula mboten jenak. Digawe jenak, digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Samenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Nggen? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalendran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun begali menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresna ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresna banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Kula lanang model apa? Ya, malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Dik Mate nuwun sewu lho, wong urip ing alam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat ingkang mujarab. Mbok sing apik sih omong. Sampeyan niku dawuhi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Lho, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jenenge omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak Prabu Duryudana menika kebangetan le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru karo Nalendra sanesipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru Nalendra sanesipun. Kok tiru karo Nalendra sanesipun? Nalendra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalendra sanesipun pun garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika 3. Lho. Rukmini Setyabama jebolan SMA. Jembowati. Ora apal kok. Lho ngaten lho. Lho nek cara kula ngaten. Kula mboten saged menawi kedah kados mekaten Bawaduna. Dipun saged-sagetaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun 3. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning Nalendra kok bojone siji. Nuwun sewu. Sama nyemoni kula. Lho mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya ming siji, ming Irawati tok. Nggih, ning niki mboten kalih sampean kok. Niki kalih anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean ngrembug perkara bojo. Oh nggih sampun, mboten sah perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngonten apike pripun? Apike bojo pancen siji. Lho. Malik kok gampang men. Aming kari Malik kok angel. Malik iki rada rono, terus Malik ngoten. Aming Malik kok kangelan. Anggere didesuk rada minggir, terus li Malik meleh engke teng-tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Durna kok omongane sak penake di sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Sokalima tur pendhita Kondang. Manyar-manyar. Nggih. Kondang manyar-manyar. Tur dasare sampeyan niku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyela. Gah. Kula ngonek awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun waton omong. Nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra, lenggah sinuwun Mandura, sedaya para raja nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Ora Bu, wonten dawuh. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banawati Hiwadene
Ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Yai Ratu Banowati. Yai. Penggendanipun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagul kagelan penggalipun. Mangke menawi sampun lerem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kaliyan paduka Yai Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka nalendra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Padha kura rek kagiri-kiri nanggana magawe gelar nalika semanten dereng paripurna sami Balwacana kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng abdining Dyahayu Banowati mlajal-mlajal katebian mangono pangudas maring tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sawadya Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok ting pletot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Dapukane ora bener jane ngene iki. Lho napa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa Bathara. Koko Rabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun emban menika. Inggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngeliya, piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban wonten dawuh. Wilson Nisya. Inggih, nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mah. Oh, Prabu kados pundi? Lho. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe dura. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke Yai. Istana dawuh Yai.
ing Astina Maha Prabu Duryudana alon ndika doharining sun Werkudara ing kula ngertos kados menapa kagiat penggalih paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggih. Kula triyemut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tu nelampanipun negari Ngastina. Kakang Durna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih emban wau? Lah, ra tenan ta. Oh, jane kula mau ajeng matur kaya ngoten. Ning merga kula niku njaga karo penggalih anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalihipun krana atur kula. Ning jebul nyatanipun kados mekaten ta Dipati. Niki wau pun kula tonton. Nganti pramana jati netra batin. Kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng. Ning kula meneng mawon. Nek ming kaya ngoten wae iso wae. Anggere ning wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya ning ora usah dadak pamer kaya ngoten. Sampeyan le iso omong kaya ngoten niku merga sampeyan entuk ngrungu emban le laporan kalih Sinuwun Ngastina menika kala wau. Ah, mboten. Wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong krudung sarung tek nika. Ajeng kula lake kula ora wani wong nyatane kula ora duwe wewenang tumraping taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Traininge. Nggih. Kalih nggen sarung dhuwur siran niku dicantali kacamata. Oh. Kacamata cepleng siji. Oh. Nggih. Cetone wong lanang. Ning kula ya ora wani aruh-aruh wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangkuas tumraping negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodok enten taman Kadilengleng niku, wah. Dosa napa sing ngajeng kula sandang? Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalihipun bingung merga Dewi Banawati sampun telung candra menika. Sikapipun Mbaya sing nganggo basa sing apik. Tiwas apik-apik iku ora dong. Wong niku undha usaha Dewati. Oh nggih. Sipatipun namun mboten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing priya bersarung menika kula. Nggih. Apa iki sing dadi jalaran? Ning kula mboten wantun matur. Lah bareng ngomban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banawati nyingetaken piyai kakung wonten ing patenggan. Lah ra tenan, Ndara Dasih. Waduh. Ndara Dasih niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhike sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu iki, Pak. Nggih ampun nesu kok ya. Niku, nek cara kula sampeyan ngaten ki mawon. Nek cara kula lho, Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho. Panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabaning rangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kaliyan panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedok. Monggo lek lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning Nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gong Binatara. Sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandu. Sugih Bandha tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku Sugih Brana pice. Sugih Bandu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandu? Sugih Bandu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. Nika Bandu. Ah dudu Bandu to? Dudu. Konjur sak penake dhewe. Ngaten mriku Dik Bandu.
Musik. Aku tak omongan sing ora. Burung pancine ketawa wis ketawa. Sampeyan ndi kok rumangsa kula nggawa dolop to. Kene kok sing marai kula semangat. Oh. Penonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Anika niku ora kula ngrokoke kemekelen kok. Nggih. Kok ya ana sing wong lair kaya ngoten nika. Aduh kan nika wis kena sarape ketawa. Nggih. Nggih Kakang Tuna. Nggih, mila saking menika, Nger. Samangke menawi cara kula Dewi Banowati dipun singkiraken saking negara Astina. Dewi Banowati dipun dawuh supados kondur wonten negari Mandalika. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa widodari kemawon kula kinten saged kelampan, Nger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banowati niku urip kula. Banowati niku urip urip Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten. Sampeyan wani matur kaya ngoten dasarmu apa? Melu rombongan kene kok. Apokmu kapan? Kaya keminter-kinter isa. Keminter-pinter kok keminter-kinter. Kaya keminter-pinter iso ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banowati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banowati kon nyingkirke nek ora wong. Aduh, sepatune anyar. Kervil. Ning Kervil kok pamer. Nek cara nggen kula niku wis ora dienggo. Arek iki sampean. Niki tokone anyar e. Pajake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok menggoke nengen kabeh. Pun mboten saged sepatu to? Nggih. Ning mbok kaos kakike ganti. Lho niki modele. Sak dhuwur kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng wangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sak penake dhewe. Taplak kok nggo surjan. Niku nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampeyan iso meneng mboten? Sampeyan iso meneng mboten? Ora usah melu-melu rembugan. Cengengesan. Kula mboten ya. Kakang pembantu. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine. Sampeyan omong, gojek terus karo Begawan Duna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng napa? Anu mrenahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetapi para sata Kurawa. Kartomarmo wonten timbalan. Kurawa kon nyekel maling sing wani mapan kadileng-leng paman Mang Budal dina niki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo Cek Pati kula derekaken.
Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara wetuhe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka. Jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jrambahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya minglehmu mepe ki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang.
Sing pundi e? Batobat sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane Bagong Wonten dawuh ngene kowe tak kandhani. nggih pripun? Kowe rasa bali ning Ngamarta. Terus Kowe dadi abdiku. padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa to? Metenggung tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng ngono karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembatra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Batobat iso resik. Nggih. Lek munggo sok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Manyan gendriku niku kudu tak kerepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Batobat ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucer ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo rae gumantung le nyawang. Iya, Batobat, kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus, uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati Batobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi utawa ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokana kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko karo aku malah kepenak aku lho nggonwe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha nggen nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wae ngarep omong kok bingung. Ngono ngapa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Hah? Tetek ya. Rasa malang kere. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama
Ngene ya apa jenenge? Diselingi riyen nggih, Prataruna angu jiwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu rajegos karo laras kowe ra iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen banget iso ono. Piye nek aku kowe minggat kowe? Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten, Bos. Rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Pak Koba. Sapa? Woe dan Cingkara bola upata. Piye nek kowe karaku ngono mau? Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Sobat. Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nun ngangen Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbukanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Anjing Sukra. Sukra kasih. Ora ngerti basa kok. Tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? 1. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep nembuk impen dirembuk sik werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya, Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan. Durung kasembadan niku nganti kegawa onten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. 12 tekan sak banjure gandayane. Titiyane gandayane. Titiyane bener gandayane. Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Sik, niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngastina.
Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sila arep pentas ning lingguhan, kon sabar sik ya. Nggih. Apa mau mengenal Bapak? Impi. Puspa tajem. Itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu sapa? Alah. Mula-mula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digolak. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, terus kula cemploke tenggen bilasan pertama, ember pertama, blung ngoten. Terus kula uceke meneh, iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah, Bagong. Walah, asli. Iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. Pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya, Bagong, iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono, Bagong, karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya, njaluk apa-apa kok mesti semaya. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Dendel kae pelok. Ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono, Bagong. Terus keputusane piye iki?
Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragate. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya meng le tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama nggon impen ki dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane, kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Tak copot kesisan. Ngawur. Maksude piye? Iki Banowadis di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo? Asli? Iya tenan. Wis dodo limbuhan. Ayo dalimbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki? Ya Dik ya. Tak konjur. Yo Dik yo piye? Lah wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat mikir kok saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong kaya ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucal. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Ora. Urung wis nyasar ta.